Tumapaking acara ingkang angka sekawan nun inggih ikrar halal bihalal pramila wonten ngarsanipun Bapak Suratmin wekdal kula semanggaken saksekawipun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, dumateng ngarsanipun pangarsanipun Mudi Kawruh Jawi wonten ing Sembungguan nun inggih panjenenganipun Bapak Pujo Wiono ingkang satu kinurmatan, dumateng ngarsanipun para bapak ingkang satuhu kula hormati minangka warga sesorah Mudi Kawruh Jawi, langkung-langkung dumateng ngarsanipun Bapak Silam sak keluarga ingkang kinurmatan. Alhamdulillahirabbil alamin. Wonten ing kalodhangan dalu menika boten kesepen, moga kula panjenengan sami ngaturaken raos syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang wonten ing kalodhangan wekdal dalu menika tesih paring dumateng kula panjenengan sami mapinten-pinten karahmatan kanikmatan sehingga wonten ing kalodhangan dalu menika saged kempal saged manunggal wonten ing papan menika kanthi gumelantring kabagas warasan nun inggih awit saking sih saha nugrahanipun ingkang sampun kaparingaken dumateng kula panjenengan sami wonten ing wekdal menika. Ingkang salajengipun sholawat miwah salam mugi bansah kunjuk katetepaken dumateng Nabiullah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang insyaallah badhe paring syafaat utawi pitulunganipun dumateng para pendherekipun ingkang tansah istiqomah derek menapa ingkang dados sunah-sunahipun wonten ing yaumul akhir ing samangke. Para bapak ingkang satuhu kula hormati, ingkang salajengipun kula nyuwun lumunturing sih samudra pangapunten mbok bilih wonten ing kalodhangan wekdal dalu menika kula ingkang piniji ingkang badhe maosaken menggah ikrar halal bil halal wonten ing wekdal menika ingkang saestu menika wonten dalu menika katese boten di apa mboten dihubungi rumiyin dados mbok bilih mangke wonten lepasipun anggen kula maos menika sinaosa maos menika mbok bilih wonten lepasipun saestu kula nyuwun pangapunten lan nyuwun idipalilahipun kula ingkang badhe maosaken ingkang sepisan lajeng para bapak sedayanipun niroaken niku nggih sami nggih niroaken nggih ngoten mawon. Saestu wonten ing wekdal menika sumangga kita awiti kanthi ta'awud dipun lajengaken istighfar kaping 3 dipun lajengaken istighfar kaping 3 lajeng sholawat lan mangke kalajengaken ikrar halal bil halal dipun awiti a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim astaghfirullahaladzim Astaghfirullahaladzim
Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kepareng matur dumateng panjenengan sedaya ing dinten Ba'da Riyadi menika kula badhe ngikraraken ingkang dados hajat saha halal bihalal kula ingkang sepisan kula ngaturaken sugeng riyadi setunggal Syawal 1422 Hijriah. Taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbal ya karim minal aidin wal faizin. Ingkang kaping kalih kula ngaturaken sedaya kalepatan kula sae ingkang kula sejo ugi ingkang boten kasejo lahir saha batos. Kula nyuwun dumateng panjenengan sedaya kersa angikhlasaken saha paring pangapunten dumateng kula. Ingkang kaping tiganipun hamba bilih panjenengan sedaya rumaos anggadhahi kalepatan dumateng pribadi kula kanthi lega saha tulusing manah kula ugi badhe caos pangapunten dumateng panjenengan sedaya. Ing akhiripun kita nyuwun dumateng Allah mugi Allah tansah paring pangapunten dumateng sedaya dosa saha kalepatan kula panjenengan sedaya. Lan mugi Allah tansah nampi sedaya amal ibadah kula saha panjenengan sedaya. Amin ya rabbal alamin. Mekaten ikrar halal bihalal wonten ing wekdal dalu menika saestu mbok pilih anggen kula ngaturaken kathah pinanggih lepat malah kepara mboten meranani dumateng ngarsanipun para bapak warga sesurah Mugi Kawruh Jawi wonten ing wekdal menika saestu nyuwun lumunturing sih samudra pangapunten saking kula akhiri billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kita konduraken dumateng pranata cara sumangga katur.
Nggih, mekaten menggah ikral halal bihalal ingkang sampun dipun pimpin panjenenganipun Bapak Suratmin